ayu. Jadi kan tok sing ayu. Ora yo mau guyung ngedakno kono. Wong lanang iki yo. Asune iki dijokakoke apik-apik tenan. Ya wis enak karo aku ya. Yo iki semuanya ngapa to? Enak karo aku iki ngene gak usah ngomong. Bocah lho. Yo gentenan ngene iki yo wayahe ning kene ning kono yo jes. Ini aku harus naik sih. Aku binane udah terus. Apa tuh kamera apa kok? Sing jenenge kowe rek malah sing wedok sing sorot. Ayo absen. Oh piye nih? Aku helek. Halangan. Pak prompter sampeyan iki sangat berguna. Ning yo ning kene kan berguna. Ning kene iki yo gendeng-gendeng sak notasine. Lah tandane kula niku yo wonten ngeten iki. Isine kaya racun. Apa bokong semok Usah langsung ngono. Ning ngono. Sapa wong lanang sing ora kesengsem piyaine lentir kuning dasare ngiring ayune tumpuk gundung suarane becik jogetane luwes. Nek aku wong lanang tetep duwe wong untuk yo iki lah ning apa-apane no. Beneran 100% kowe aku kowe. Cacah yo kok jauh. Kowe ora ngerti kok rek. Pas ngerti hari joget jarana piye ning kono mbok nanti wae. Bareng kene ngerti joget jarana apike kaya ngono, nek rokok saya cepet. Nek aku kuat kok nyogo. Dalam. Iki kula napa ngertos mboten ten mriki tok lho iki. Nek jenengan nonton bal-balan to dipinginane. Iki saya ora. Ora. Aku pecinta timnas kok. Perkara Jerman mulai ya ben. Mau dudu jagoku. Ya, perkara London mulai ya ben. Jagoku kan Meksiko. Ayo karo duweni karo sapa jenenge? Ya kuwi no rekaman ana campur-sari gitu. Si anu sapa opa. Ya, opa. Aduh, Pak. Juga karo Hani Kusuma. Ya, ya. Oh, Pak, ada Pak? Jadi sepoti kok. Nong itu di alam ini. Sepoti kok ini sepoti. Oh, Pak, Ayu. Jadi kan tok sing ayu. Ora yo mau guyung ngedakno kono. Wong lanang iki yo. Asune iki dijokakoke apik-apik ayu tenan. Tenan. Yo. Aja percaya wong lanang iki bener lambene mek siji ku kepangapusi. Ora dijokake jenenge ayu Pak. Dijokake apik-apik ayu iki. Wis tak kok karo bensin. Tenang kok, karena hari itu semuanya apa biasa. Tenan ya. Ya wis enak karo aku ya. Hari itu semuanya ngapa itu? Enak karo aku iki ngene gak usah ngomong. Bocah lho. Yo gentenan ngene iki yo wayahe ning kene ning kono yo jes. Ini aku harus naik sih. Aku binane udah terus. Apa tuh kamera apa kok?
tahu kowe ae. Iki enak ceritane anu. Yun. Apa Ora lupa. Napa mungkin kalau anu dengan bisi Mas. Warna ijo kuwi jenenge botol. Sing loro rebutan kunci. Kok tak kunci Arab ya? Kowe kunci beli. Kunci rumah gitu. Kok Murah. Enggak ya, Nak? Ya, Bang. Mau iki kok nyanyine cah loro. Siap. Hani karo Opa. Ning bawane Opa. Sing jeblek gareng. Alah, ora. Siap. Ana nyuwun lagu ki mau apa gelang alit mau apa nih? Iya, jangan alit. Apa ki mau? Ya. Mambiak mayong. Nah, ya. Nek anek sing nyuwun gerajakan barang. Ana gelang alit, kok diaturke ayo sing bawa Opa. Ya, mau nembangi bareng karo Hani sing jeblek. Gareng. Ya. Ayo, Pak. Mambiak mayong. Ya, kok. Sarunge musike muni kok. Ya, ha. Ya. sing ngat-ngat ke apa, Mbak? Iku cengkok. Cengkok lain-lain. Cengkok lain-lain. Lek arane sing kok bisa ngat-ngat. Sesuk iki bar setu iki dinone ngat Pak. Iya, ngat. Asu, ya. Alah, lanjut ah. Sing jenenge kowe rek masih wedok sing sorok. Ya, aku sorot to, Mas. Gak keren banget. Nek sing jengle kowe kaya wong Sumba klopo. Padahal wis diundang. Kaya kondisi aku wis Iya. Udah. Ayo Pak iki. Ya. Nyara. Kowe aja sembrono. Nek aku juga ngene aja mbok gondeli. Yo ketekuk lho. Digondeli ben ora ngat. Masuk, hei. Geser sebelah. Lagi terkenal. Kowe kene kumpul aku aja grogi to. Apa to? Wis to kok bayar kok, Pak. Tenan? Wis tak kok. Pandan. Baru Apa? Kowe aja main loncat-loncat. kan boleh berhenti aku. Coba bisa nggak? Kowe loncat bisa nggak? Bisa. Ini dah. Satu, dua, tiga. Loncat.
meloncak, harga susu naik turun. Ojo main meloncak. Kowe bakal kawal iki. Oh, siap. Mau saurenge mangkat kowe trimil sik. Wah. Barang trimil iso nimbang boko sudah papat bobote. Arek 56 yo no yo. Ayo. Pak ganti kene geser. Absen. Oh, begini nih. Aku elek. Halangan. Pas bareng. Yuk. Aja takut. Alhamdulillah. Selamat ya, Mak. Tanah Taman Sari Nuswantara. Mentang saloro, ani karo opah selain adu suara.